Pegate wong Semarang ya nih. Oke, sholat bareng-bareng. Iya, Pak. Nah, es kadung cekur aja munggah, Pak. Oke, Pak. Maaf, jangan polos ya. Iya, Pak. Tipe enak-enak ke sih, itu. Itu Pak, jelas itu Pak. Nah, es kadung cekur ke. Es kadung cekur ke, menungso yang ngono. Kudu tipe enak-enak ke sih. Sisan ge pernah-pernah ge es kadung jebur. Aduh. Sesat Pak, sesat. Eh, loket loketnya Semarang nih, Semarang bos. Iya Pak, Oh iya mendingan mudi Pak. yo sampai Pak. Lah kalau mau dari Delhi Semarang bos, LTW. Paling yo kuwi kanca Facebookku ya, ya lho, rati ya. Moso. Ya mau menawa rati. Jadi aku kenal kowe iki, Pak. Oh, ya aku yo ngerti jenengmu tapi ora ngerti wonge. Ning di bos, ini Semarang, Bos. Aku bos, ning alian bos. Bien SMA di Pak? Karo Deri. Ora SMA SMA di lulusan di. Semesta. Oh semesta. Wah yo ora ngerti berarti. Asli di bos. Aku asli Semarang Pak. Wah Semarang ini Pak. Ning ngalian nah, saiki. Cuma aku iki ning Banten bos. Boleh ilmu. Teman. SLR karo di Batam enak Pak. Apa ning Batam? Alah ora ono sing jarine wong-wong kuwi. Ora ono channel lho tuku-tuku bareng. Ning Banten aku ning Banten, Banten ora jangan ning Batam, Batam. Iso nganggo kar bos, aku gak tau iso nganggo kar asem. Wah, gawanane shotgun wae, Pak. Parani wae. Oh. Penting yakin. Ya. Yakin bot. Ya. Wah, gue bunyi sangar gue bos, aku kerece bos. Ono oh, sing gelem 4 kali lah. 4 kali gelem lho, Bos. Aku nggo SLR, Bos. Oke, Bos. Tak gawake. Oke, Bos. Karo gawake anu bareng, Bos. Coklat, Bos. Nah, iso, Bos. Apa? Karo gawake anu coklat. Yo sapa lah sembarang posko Padang lho. Mas, ada. Iya lah bos, enak. Kop tau gak apa bos, ini ngelah bos. Pasukan lah. Karena kopi ra. Eh pasukan lah. Pasukan butuh mangan bos. Tuh siapa siap. Kop kali telu butuh ra, mau jago ini gus, kop kali telu. Jalan. Musuh. Musuh dalam kemul. Ini Pak.
bahaya iki, bahaya iki. Ya lho, Bos. Paling bahaya kuwi. Tuh dalam kumul. Aku ono 4 kali ono 2 kali iki sing gelem sapa? Piye carane ngono kuwi? Anjir. Cara ngono piye kuwi? Oke, Bos. Siap. Siap piye carane ngono? Wis duwe, Pak, iki lho skop kali telunya. Nah, aku mah duwe skop kali 6. Malah golek musuh aku iki. Dendang langsung dikill lho. Iki sepi. Peluru hijau, peluru hijau. Ayo enak, Bro. Peluru hijau, Mas Bro, peluru hijau. Nah, aku pelurunya apa iki? Ya, Mas Bro, bawain, Bro. Enggak, saya butuh, Mas Bro. Aku butuh. Ada nih. Ini di sini nih, di box. Ada apa, Bro? Ini banyak nih box nih. Ada isinya boxnya. Enggak ada. Ini di rumah itu tuh depan tuh. Yang di nomor 1. Wewe. Hold on for second, Bro. Ada tas kali 2, Bro. Sangat membutuhkan sekali. Belum. Oke, sama. Baru tas level 1. Oke, berarti ada yang bahasa Indonesia, Bro. Kita bahasa Indonesia saja. Siap, Bro, siap. Laksanakan. Weh. I love food. I love komputer. Oh, bot tau iki. Eh, Pak, jenenge bot. Ah, musuh nak kowe, ngarep kowe musuh kowe. Ngarep kowe musuh nak ngarep kowe. Musuh bot. Ono sing entuk kene bot bagi iki aku kabari ya. Ano sing to, Bro? Wedokan. Keep you. Ya. Iki ra ono wedokan. Ngono ke BU mau, Pak. Ngono ke BU mau ning panggonku sing mau-mau suwi. Pindah omah. Game sak dirunge ya, ra. Ora, coba. Sorry, Bro, sorry. Aku ketelat ke BG, Bro, sorry, Bro. Aduh, ono sing ngechat iki, Pak. Main ngene, skadung enak. Aduh, Pak. Baru kon mangan bar iki. Ayo. Panggilan Power Rangers ya, Bos. Ana menter, Bos. Ana Power Rangers, Bos. Susah lah, saya panggilan Power Rangers aku. Saya tak tilis. Oh, enggak, aman. IBU. IBU. Jos Kados. Peluru hijaunya. Mantap. Ah, tas level 2, Bro. Tasnya kurang, Bro. Oke, thank you. Tas level 2, Bro. Nah, armor level loro lah. Di bos aku. Ke bos, armor bos. Pakai aman sih Splendid. Lo gini lo, armor lo. Oke bos, aku perlu bos. Tapi lo, teli to, armor lo. Police face. Level CC pak. Level loro ya. Level CC aku level loro. Oh, kue ditumpuk wae to di double. Dia pakai double, Bro. Katanya yang sekting ngono ya. Lah yo dipakai limo iso. Limo lapis, Pak. Limo lapis. Benar awak darmoto. Aduh. Ora ono apa. Tak kira ono jejak aku. Arep aku over reaction.
Pak, burine M416, Pak. Burine M416 apa? Oh, cek pet sing nganu kuwi. Sing kaya apa pet kuwi? Asalt, asalt. Pet apa kuwi? Ya, pet iki kaya pet iki kaya lho, apa jadi? Kaya templekan buri lho, gen ora munggah-munggah ya. Pak. Bener-bener tempelan buri. Tempelan sing paling buri dong. Heh. Aku ya butuh ya, bos. Sorry, bos. Oh iya, iya. Main tak loro, bos. Oh, siap. Jackpot sniper. Masih butuh, kah? Jackpot sniper. Dispenser sniper iki. Tuh. Wah, aku iki. Lah aku iki, ora ento iki. Ora ento iki. Dulu nih. Oh, iya, mas. Itu lagi gitu. Mas. Ini bos, main yo jo terlalu sepaneng bos. Mati yo wes. 4 kali bos, suspensor sniper. Wah, tak buat kabeh. Suppressor we. Oh bos. Wah 7-3 ya pun. Kali 4 dipakai enggak? Yuk ya yuk. Kali 4 nih ada nih enggak. Enggak. Ini Pak, suppressor sniper belum jatuh. Oh, ada. Mau bos tak tibake kae lho. Oke. Okay. Ini tak tibake flash hider sniper. Belum mau. Lah kok langsung mlebu ini? Wes sih. Ya. Kali aku ora butuh lho. Wes rasa. Di nganu ya, Pak. Tidak usah panjang-panjang. Ditambahi wae to. Bingung dia. 4 kali tambah 3 kali 12 kali, bos. Lha. Iso. Ono musen armo. Iso. Oh, yang anu ya maksudmu ya? Ah, yang bawah kan? Yang anu gimana, Mas? Yang checkpad itu loh, yang belakangnya sendiri itu loh. Enggak, yang di belakang. Yang di belakang gimana? Belum itu, dibersihin dulu. No, ngomong tak karo aku. GR aku deh. Pak itu dicat dulu ya Pak. Bos munggah gunung ya munggah gunung. Rasa ngiri. Ya gunung bos. Jo. Wah kau ini aku tuh nyebrang nih Pak. Cari mobil Mas Bro. Wah iyo i. Nyebrang. Siap i. Wow ini how are you i? Hawa-hawanya how are you? Lihat jembatan apa? Bablas sih. Renang wae ro bos. Masukkan kata. Oke. Masukkan kata, Bro. Kompensator AR, ada yang butuh? Kompensator AR. Wes tak butuh, wes. Tak. Waduh. Sopo ya waduh, tak go, bos. Tak buang nih. Bos tak wani ngono. Ya lu tak buang nih. Sorry pak. Flash hider aku mau nih. Santai pak. Sang seni bayi siapa ke? Cingna, neng peta rak, neng peta rak, ono popo pak. Aman neng peta. Oh iya. Cepat. Bos hati. Patahanmu peta we bos. Nih saya kamu. Apa ya? Nih saya kamu akan menang. Cekpet bos, cekpet gini. Wes wes duit, cekpet sniper. Kia no SKS ki, sebutu pak. SKS ada yang butuh nggak SKS? Nyebrang renang oke okay. Ono saya renang, ono saya munggah, ono saya renang, ono saya jembatan. Aku yo aku renang, kue jembatan bagi pak. Oke, ono saya renang, ono saya jembatan. Nah, sing sisane ngover. Sakur nang wis yo. Yen segeran yo. Ayo wis kadung jegur, Bos. Dinikmati ya, Bos. Masalahe kok kok apa? Season pertama sampai season saiki kathok urung ganti. Mambur ah, Bos. Yo kali. Kayak no flare. Meringat sithik-sithik paling. Oh, duduk flare kayak Pak, apa jenenge supply iku. Tapi ono ono sing ora sampinge kono ono sing nge-flare mau tesan. Ndak aku yo ono supply ngono.
Gak wani tapi aku, Des. Terlalu beresiko, Des. Cek gelut ya, bos, jenenge. Hah? Cek gelut ya. Halo, flare. Satu selimo. Satu selawe, satu selawe. Flare gue apa, toh? Flare gue, anu, muduk. Undang supply. Undang supply, coy. Main ambil, gue. Wes. Das. Tak doake selamat. Aduh, aku selamat, bro. Ini ngomong tengah, Rawis. Tak cover itu. Wah, terlalu berisiko. Eh, ngombe sih aku. Ngelak. Ini sih, ada anu telu, guys. Thank you, play. Pes telu. Ya, tinggu kue, toh, Pak. Kue poison, toh. Kue poison, toh. Aku sih, pes telu. Ya, wes, aku tak. Kue play. Bismillahirrahmanirrahim, ya, Allah. Bismillah. Pes telu ki anu Pak, apa jenenge? Lambi level. Kudu. Lambi level telu. Oke, bos. Aku teko. Wes wis tak jiko lho. Aku di posisane maksudnya, e, aku fast siji soalnya. Oh iya iya. Ono fast ku, fast loro. Dua kali. Cepuk. Aman, bos. Eh, sama nah. Digabung wae mbek sing fase 1 dadi level 3, Pak. Oh iya, bisa jadi, Pak. Digi arah digi, Bro. Aja ning kene, Pak, terbuka, Pak. Terbuka, Pak. Anyang kena paru-paru. Bos, nah iso do nggowo anu smoke kok. Kowe duwe smoke ra? Pemaran deh, plus bos. Onom mobil. Aneh bos. Mobil yang aneh bos. Ngaruku. Oh mobil mandek. Neng tengah sawah nui. Curiga deh. Di tengah sawah ya bos. Orang nah, tengah-tengah hutan, tengah hutan. Ono musuh ya? Bro ngekill gitu mau ya? Berang kill bote mau bos? Bro, petong sing kowe deh nih sing. Kok ono mobil pun ya? Curiga. Wah, hati-hati. Mobil awas, mobil. Wah, nomor loro kayak hancur. Dua orang ngelag-ngelag nih. Nanti. Wes, so, habis, so. Dintai nomor loro. Wih, ora. Kananku jauh nomong. Dur. Oke. Asem sekali tembak. Di raket tok, jage. Cek aku cek dengan lu. Di raket tok. Langsung sekarat ini yo. Delisi. Ning kene kok zonane kene wae. Kayak dur kayak. Oh iya, seperti aku. 100 105 kayak wong loro kayak. Bajirut. Aduh sakit bos. Sebos, sebentar. Gak ada bang, ya bang. Ngombe sih. Mbak, ana opo sore tiba we? Anu we, tutu. Apa jenenge? Wa
Wah, ini dhuwur. Nindi, Pak. Nindi, nindi. Ini dhuwur. Dhuwur, dhuwur. Ya, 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 sik kowe ngono sik, kono sik, kono sik. Ngarep omburimu. Lah, kowe iki wong ning mburi watu. Awas, awas. Mantap, Pak. Tapi aku ora iso revive kowe, Pak, padha wae, Pak. Kowe mundur ini, Sora. Mundur ini, Sora. Aku tebak itu, saya lu, toko samping lu, aku gili, batu. Nure no pak nure. Wes wes wes. Aku gili ya. Wes wes mati gili wes nganu. Hati hati hati. Hati. Zona lo. Zona, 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 bro, zona, bro. Zona, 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 coy, zona, coy. Wah, bang, belakang saya, bang. Waduh. Belakang, belakang. Lanjutkan, jangan lanjut. Belakang, awas di belakang. Ya belakang. Dia kena zona kali. Tuh kan. Oke oke oke. Ketok oke. Ketok. Masem neng sorco. Weh! Jancu. Jancu. Akeh. Weh teki. Wah mati ki, mati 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 mati, jangkrik. Aku yang ngolong dis. Sudah mas pak. Gua HP kok. Ketok ketok sangar men kayak emulator gue, Pak. Memang aku gua nganggo emulator, Bos. Noh, pantas. No yo. Kuwi berarti makane musuhnya dadine loro. Musuhnya angel, Pak. Musuhnya angel, Pak, musuhe. Cek gua emulator juga. Gara-gara kowe nganggo emulator berarti. Iya, musuhnya nganggo emulator juga. Coba ke angkatan angkatan 203 ini gue emulator aja, coba wantan. Kira aku skip sih ya. Oh, tapi saya metu, orang saya metu skip. Duh. Eh, C gas lah, C gas lakim. Baterai kuntai soal apa ya? Iya Dimo. Langsung saja ya. Kalau wis main